Ladala. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Mesinipun Petruk sowan menika tartemtu wonten wigatos. Badhe dipun aturaken paduka Prabu Darma Aji. Ing mekaten punten timbalana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumrap katimbalana. Ing ngraka nedya ngangluaken jangga nilingaken Karna. Midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Petruk kanthong bolong. Raharja sak praptamu Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing kula duni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manu. Sewu kalapatan diagung pangasama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula katur sinuwun. Nyaya Petruk kanthong bolong ndak tampa. Pangestuning ingsun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Prayoga nunggun mung ngadhep ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha raharja sak praptanira. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Nyaya Bagong pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Diprayogakno anggon musawan Bagong. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kanthong bolong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur Den. Ya tak tampa. Prayogakno nggone padha ngadeg. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Panakawan padha raharja sapraptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakno Panakawan. Nun inggih boten kirang prayogi. Nun inggih boten kirang prayogi. Panakawan sakarone padha raharja sapraptamu. Wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Bagong padha raharja. Pangestunipun Ndara Rakanu Nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa Panakawan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjatun sapa paduka Gusti kula Sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngopo. Nun inggih. Kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk. Petruk kanthong bolong ngopo? Sowan ngersane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Ini iki yo nangis. Lah nangis sebabe apa matur? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iki mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Petruk dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petruk krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petruk. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangke Sinom Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar
nggawa pustaka Jamus Klimasada. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Klimasada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa kampleng modar ora. Kok iso diastosi Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Terus ceritane pripun? Pustaka Jamus Klimasada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk Nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbe atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Klimasada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petruk Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Hidup nyomangolon caka wadanani rombranang Ngapa Truk? Menengo saling perkara iki Lah kok dadi kaya ngono kelakuane Ngendelke le gagah ngendelke le rasa ngendelke sentosa. Kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mestine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok merga saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa. Petruk, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo nendi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampean? Apa sampean ki rumangsa bener dhewe? Ya. Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampean bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku benere sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungan bener ora tumrap wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampean. Wajibe nek beda ibu karo sampean, sampean niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat. Ngoten ta, Pak? Wah, ora wae-wae. Iki kula mesut tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Merga ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Mongko niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa lima dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa ming jangkep papat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sowan teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kenthang ki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus Klimasada ilang. Digawa Ratu Ndarawati.
Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Limasada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tielot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya, bisa. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kajembel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kan aman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kajembel tak etungi. Pira, Tru? Pirang dhewe foto pirang dina? Manut, sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu. Wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajembel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kajembel matur karo Bapak. Liwat ngendi kok apike? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya Kertanyono. Cakepane ngono iki ta, Tru. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andhake Bapak Pandhawa roja raja ora komplit mergo gegeki benere dhewe, Pak. Wabu mboten dawuh Yayi. Urmangsa miris manahipun ing ngrayih Ngamarta. Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuni ngala lampahan ingkang tumanduk
wonten negari Ngamarta tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Mongko kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara Pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Yai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk ning Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Mongko wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyuke ning aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Negula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane Pustaka Jamus Lima Sada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo Pustaka Jamus Lima Sada. Yen wis jangkep, yen wis komplit, tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lama ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur? Kowe kuwi aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandet lakune Petruk, nyandet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene Pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumrun samangke kelilanana ingkang Raka Madal Pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adhawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun Parmadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh.